Desa Permanu, Kecamatan Pakisaji, Kabupaten Malang adalah desa yang hari ini saya kunjungi untuk saya catat dalam buku harian. Perjalanan menuju ke sana sangat menyenangkan karena suasana pedesaan terasa sekali sangat mempesona. Bukanlah sesuatu yang misteri bahwa berpikir bisa membuat kita bahagia atau susah. Seperti saat ini, saya berada di bawah pohon. Tak ada yang istimewa yang kita rasakan, kecuali angin yang semilir yang bisa-bisa membuat kita ngantuk di bawah pohon, bahkan bisa tertidur. Tapi pikiran bisa berada jauh lebih dalam. Mungkin saat kita atau saya sekarang ini berada di bawah pohon ini berpikir tentang masa yang lalu, tentang bagaimana kesalahan-kesalahan saya, tentang bagaimana saya bisa mengatakan yang begitu menyakitkan orang, tentang bagaimana kegagalan-kegagalan saya yang lampau. Atau mungkin tentang bagaimana pekerjaan saya bisa terbengkalai, usaha saya bisa bangkrut. Kekhawatiran-kekhawatiran terus timbul. Dari kekhawatiran yang satu berkembang menjadi kekhawatiran yang lain. Dari kekhawatiran yang lain berkembang menjadi kekhawatiran-kekhawatiran yang lain. Sungguh mencemaskan kekhawatiran-kekhawatiran, sungguh membuat kita sedih. Tetapi padahal saya atau kita selamanya senantiasa hanya duduk di bawah pohon, merasakan semilirnya angin tanpa berbuat apa-apa. Itulah sebabnya ketika saya berada di alam ini selalu mengatakan alam punya makna kalau kita mau menggali, dan alam senantiasa misteri kalau kita mau mengkaji. Alam mempesona. Met in a forest green and gold. Now I stand beneath the tree where I cried my last farewell. Shiva-Rita, my island, ride the wind. Together fly like birds across the ocean waves. Sinten nami sampean? Sukardi. Pak Sukardi Surwa Gepire isu-isu wis Pak Jono. Strip Pak Jono. Nggih. Niki golekno suket napa? Lembu. Oh, lembu. Nggih. Oh, tak pikir mento. Lembu Pinten lembune? 3. 3. Lembu napa ngoten niku, Pak? Lembu biasa nggih Brahma setunggal kali lembu biasa kami nyambut damel niki. Oh, damel brujul. Brujul nggih, Oh. mulai sawah niku. Mriki tasih usum nggih brujulan ngoten nggih. Tasik Mboten pakai napa niku? mesin. Mesin niku lho. Mboten. Mboten nggih. Mboten. Dadi sapi sampean kanggo. Kangge bendina. Pokoke wancine mulai sabine mesti Mesti kanggo nggih. nggih. Ngeten iki bendinen sampean ngerit, Pak. Nggih. Mulai isuk.
Mboten namung tigang keranjang, Oh, tiga tiga. kali anu setunggal pikul Nggih. tambah malih setunggal keranjang. Oh, ngoten nggih. Nggih. Sampai mane sedina pinten nggih? Lembune Nggih. setunggal kintal lek ditambal kintal timbangan. Lek ngoten nggih. Nggih, lembu 3. Mesti suket tok, mboten ate campur napa-napa. Mboten kangge nyambut damel lek dicampur-campur mboten kiyat. Oh, dadi mboten perlu lemune. Mboten. Mboten perlu lemune tapi Nggih, perlu kuate tapi nggih. nggih lemu. Tapi tetep lemu. Tetep lemu. Kados Oh. zaman kuno singen nggih, tapi damel nyambut damel rusuh nek sing dipolar. Damel Oh. nyambut damel mboten kiyat. Mboten kiyat sapine nggih. Mboten kiyat. Ha niki nek ketiga ya napa, Pak? Lek ketiga niku tambah sekecong rumput niku godhong tebu. Oh, Tebangan. godhong tebu-tebangan nek. Oh. Lek ketiga niku rumput ngeten iki tambah kuat ah. Ngoten nggih. Nggih. Nek usume tebang tebu nika. Hmm. Lek ngeten iki ewet. Nek ketiga garing anjene. Nggih. Tapi wong tahun-tahun iki ketigane koyoke gak ono, Pak. Mboten wonten. Rendeng tok rupane. Tapi nggih mboten sae ngeten iki. Mboten rasane napa? Mboten saene kinten benjing nek wonten alam gantosan enten ketiga dawa sampai 7 sasi, Oh, ngoten nggih. lajeng sampai 9 sasi niku masyarakat susah. Oh, jange menangi ngoten niku nggih. Nggih. Kula kinten niku kangge napa? Ramalan Jawi singen niku nek mantun rendeng rangkep enten ketiga dawa namung ngoten lho. Oh, ngoten. Nggih. Jadi tondo-tondone ngoten anjene, Pak. Nggih. Ya. Nggih. Nek rendenge dawa mesti bakal ana Enten ketiga. ketiga dawa imbanganipun niku kangge imbangan-imbangan ngoten. Nggih. Sing penting pokoke alam. Alahane nggih, ngeten iki kedang gadah napa? Sami mawon, kedang gadah celengan simpen-simpenan pangan, tanah-tanah sing mluwat tanemi bogong niku. Nggih. Napa mawon telo-telo sing enten pokoke pun sampai ngangguraken tanah. Nggih. Nek ngeten Jadi iki. siap-siap gawe ketiga ya. Lah nggih. Tapi wit-wit sing gede-gede gak perlu diketoki dhisik. Oh, Ya. mboten. Tambah kula niki nek kajeng niku, nek mboten enten kebetan sing paling penting, Nggih. mboten potong. Mboten potong ya. Mboten. Soale nek ditebangi terus, Nggih, akhire lek enten kebetan sing bebayani kan mboten saged nglawan. nggih. Malah rugi. Nggih, ekonomine ya kurang, Nggih. alame nggih rusak. Alame ya. nggih rusak. Nggih. Wis dadi padha-padha njagane, Pak. Nggih. Ya. Nggih. Nggih pun, Pak, sampean tutukaken kula tak mlaku-mlaku riyen. Nggih. Wis rupane wis kate mari rupane. Nggih. Tasik kirang kathah kirang Kira kata. nggih tasik 60% iki mangke. Ngoten nggih. Nggih pun sampean tutukaken. Nggih. Monggo. Together fly like birds across the ocean waves. Shivarita, my island, ride the wind, delivering my tears across the ocean waves. Air ini mengalir terus-menerus, tak pernah berhenti sepanjang masa. Tak ada pintu air yang ditutup maupun dibuka. Karena air ini berasal dari alam. Alam kita, alam yang mempesona. Jadi saya berpikir tanggung jawab terhadap alam sebenarnya adalah tanggung jawab pribadi. Perwujudan welas asih bukan saja digelar di diskusi-diskusi yang abstrak, ketika kita mendapatkan air yang jernih dari alam seperti ini. Tentunya kita akan
Jadi beruntung sekali ketika alam ini terjaga dengan keseimbangannya, dengan keharmonisannya. Sehingga kita ketika berada di alam bisa nikmati air yang jernih, yang bersih, bening seperti ini. Alam punya makna kalau kita mau menggali. Dan alam senantiasa misteri kalau kita mau mengkaji. Alam mempesona. Desa Permanu yang kelihatan bersahaja dengan bentuk perumahan yang sederhana mengisyaratkan kesederhanaan pula bagi warganya. Kesederhanaan membuat warga menjadi saling bertegur sapa, saling bergotong royong, dan saling menjaga kekeluargaan tanpa permusuhan. Jadi, jangan diusik ketentraman warga di pedesaan dengan pengaruh individualistis dan egois demi kepentingan pribadi. Amit lho lho. Amit lho. Iki enten napa niki? Kok koyok marut masal enten napa? Niki ya. Oh iki sampean iki ya? Mantu telas klopone. Oh, telas opone. Kilayu. Anu. Oh. Kilayu wis iki. Mantenan. Oh, mantenan. Harto. Oh. Ajeng enten acara manten ah? Nggih. Oh. Lah niki terus dulur-dulur napa tangga-tangga niki? Nggih, nggih derek sedaya. Tangga kali derek. Tangga-tangga, dulur, gotong royong. Nggih. Rukun. Nggih. Penting rukun. Nggih. Ngeten iki tandang mulai jam pinten ngeten iki? Jam 6 wae. Nek Dik griya niki ambek pun beres nggih mriki. Oh, ngoten nggih. Nggih. Oh, dadi beresno di omah dhisik baru napa niki istilahnya mbyodo? Yo. Rewang. Klopo pinten iki dipanut wong akeh? 50 niku wau. Klopo 50. Lho niki nggih 200. Iki takokno sesake iso yang men-men. Amel jajan Nogosari. Damel Nogosari. Nggih. Oh santene. Kontene diperes. 50 iki mang yo. 50. Ayo. Niki gaene kapan iki ngen? Benjing nggih. Amele jajan dalu. Nggih dalu terus damel jajan. Nggih. Saiki meresi santen, meresi klopo. Baru digawe jajan wis. Nggih. Wah, lah 50 klopo yo. Enak diparut ngeten mboten diparut nang slep ya. Alami Kali selepan kan Mulai biasanya akeh cek kanggo ngoten. Jadi anu manfaatno tenaga nggih ya. Iso ae. niki lak ngempalaken gerekan. Oh, ngoten nggih. Dalam rangka ngumpulno Kula diselepaken malih. teko lapo ya. Enten yang sak mingguan. Niki sing nek niki sinten sing dikadah anu didamel? Oh. Ibu Tati, bapaknya Temi. Oh, nek sampean-sampean niki biasa tok nggih. Ngeten iki biasa nggih ten desa nggih. Nggih. Gentian nggih. Ngaten nggih. Guyub ruku
pun ora usah buru-buruan. Boten buru-buruan, boten napa. Lah tasik ten kutha Sing tasik klopo niku nggih botok ya mbok ki ambek. Oh, ngoten nggih. Tumbas nggih. Tonton tumbas nggih. Kecuali kula mboten beto. Oleh wite gak ono. Oh, methek dhewe terus digawa ngoten nggih. Beto nggih ten 50, 30. Lho niki sing ada damel. Oh, sing ada damel. Mantu ah, Bu. Nggih. Nggih pun sampean tutukaken kula tak mlaku-mlaku riyen nggih. Lho, pun menapa niku lho wonten anak-anak. Napa niku? Nganggo ndasa biasa niku lho. Oh, suguhane ngeten iki. Oh, ngeten iki anu. Ndasa. Ngeten iki nggih. Gawe dhewe. Niki gaene kapan? Mbok nang salo gangsal dinten. Oh, nggih digerotok padha sak tangga. Geruduk. Nggih, nggih. Nili sik. nggih monggo. Oh, enak. Monggo, masih dinara. Nggih, nggih. Sik iku anu. Kula tak mlaku-mlaku riyen nggih. Nggih. Kesuburan hutan-hutan dengan pohon-pohon yang rindang seperti ini, juga air-air sungai yang gemericik mengalir, tentu saja sungguh mempesona. Semakin kita membuat bahagia orang lain, sebenarnya bahagia itu untuk diri kita sendiri. Juga alam-alam ini, ketika kita merawat dan membahagiakan, alam tumbuh-tumbuhan ini senantiasa tumbuh bebas, rindang tanpa gangguan apa-apa, tanpa kita menebang sembarangan. Tentu kebahagiaan itu akan kembali pada diri kita juga. Jadi saya selalu mengatakan alam punya makna kalau kita mau menggali. Dan alam senantiasa misteri kalau kita mau mengkaji. Alam mempesona. Warga yang sadar akan potensi alam, maka akan melahirkan kesadaran potensi diri untuk senantiasa bergerak, melakukan aktivitas kehidupan tanpa sedikit pun merasa terbebani dengan keluhan yang berkepanjangan. Apapun yang ada di alam akan bisa dimanfaatkan untuk kebutuhan kehidupannya. Amit Pak. Nggih. Waduh, sregepe sampean. Nun. Kok sregep? Sinten namine? Paiso. Pak Paiso. Nggih. Oh, waduh. Niki damel apa niki? Nggih, damel piyambak niki. Cikrak. Nggih. Oh, nggih. Sregep sampean Nun. sregep. Sampeyan sinambat sinten? Kula Nggih. Samsu. Samsu. Nggih. Kula rada budhek. Oh, rada budhek. Nggih. Nggih, ancen wis Sesuk tuwa. ning lho. Nggih. Ha niki pringe saking pundi? Nggih, disukani tiyang nih. Oh. Damel dhewe nggih. Nggih. Gawe recik-recik omah. Lumayan nggih ya. Nggih. Untuk wek. Tuku ya larang nggih ya. Nggih. Iki rupane kayu pring apa iki? Ngapus. Pring apus. Nggih. Oh. Pring apus iki soalnya iso di anu nggih. Nggih. Diuntel-untel. Gak gampang cuklek nggih ya. Nggih. Ngeten iki mari sampai jam pinten, Gen?
Jam kalimun mantun. Oh, sedina wis mari ya. Nggih. Penak. Niku dadak ngirati. Ngirati dhisik. Nggih. Tandang mulai jam pinten iki wau? Jam 8 lho. Ngoten nggih. Iki wis kate dadi rupane ya. Karek ngrapeti tok. Nggih. Nggih sak judule niki nggih. Sak judule niki nggih. Oh, iki kuat, Pak, iki gaenan dhewe lho iki. Nggih, kulitan tok. Kulitan tok e. Tuku ya angel sing golek kulitan ngene. Nggih. Pokoke gemi sing kadang ngoten dados setahun. Setahun awete setahun. Ayo. Nggih, Pak, sampean tutukaken nggih, kula tak mlaku-mlaku riyin. Nggih. Monggo, Monggo. seger waras. Nggih. Ekspresi anak-anak bermain bersama alam membuat alam memberi ruang mimpi yang dikejar jadi kenyataan. Ya, seperti biasanya ketika saya harus meninggalkan sebuah desa, saya harus menanam satu bibit pohon buah. Kali ini saya akan menanam bibit pohon buah jambu merah. Tentunya bersama anak-anak kecil dengan harapan anak-anak cinta akan lingkungan. Manfaat menanam pohon di atas bumi tentu saja banyak sekali. Di samping nanti pohon ini jika besar, daun dan rantingnya bisa menahan terik matahari yang semakin hari semakin panas, dan akar-akarnya bisa menghunjam ke tanah, bisa menahan air, meresapkan air, dan menyimpan air di dalam tanah ketika musim hujan tiba. Dan jika kemarau datang begitu panjangnya, persediaan air di dalam tanah sudah cukup karena terserap oleh akar-akar pohon yang tumbuh di atas bumi. Ayo kita nanam, ayo. Ya, satu pohon sudah tertanam di atas bumi. Bayangkan saja, jika masing-masing anak ini menanam satu bibit pohon dan seluruh anak di desa ini menanam satu bibit pohon, berapa pohon yang akan tumbuh di atas bumi kita? Catatan harian dari desa hari ini. Apa kan, Man? Mulai. Sip. Nanti mesti diupload ya.